Mulia, lek perlu bodo amu tak tuku nyawamu nang kene. Kurang ya. Iki bed mie ini sing tuku ya aku, kudu awakmu. Kowe iki nek mlaku bareng ambek bojoku tibae koyo ngono kuwi ben ning mburiku. Ora nyongko kowe tibae lon. Ya. Tangan-tangan. Ya lan mulai kono nya. Iki lek kurang, besok tak kene. Apa jermu? Munyo, lek perlu bodo amu tak tuku nyawamu. Nah, kene iki. Iki kurang, ya. Ndang muni ya semen bae. Kowe nang mburi kuwi kaya ngono wis mengkhianati pertemananku. Kanca dhewe tiba nikung. Aku ngerti ta hewan tikungane tajam. Tapi ya kaya ngono kuwi dhewe tawamu ki ambek kancamu dhewe iki, ya. Iki. Sik kurang. Tak tok-tok nih kaya ngono wae tiba nang mburiku. Kita nono awakmu ya. Dengar.